iki aku tak ngurusi wong-wong lho. Nyuwun dumes to, lah dumes iki kan Kekalemen. rada kekalemen. Apa, Nduk? Lha apa? Pe apa? Mampasana. Pe piye to? Apa lagune ngoten lho, Pak. Ya mene tak jar-jarne malah ngeder-ngedeni to. Lah, Maksudnya apik-apik. Lagu pe-pean ngene. Niku apik-apik Pak maksudnya. Pe apa? Pian sungguh Ki, ndelok tatu iki, Dri. mempesona. Masuk gak iso gak sampean tatu iki. Oh tatu. Ya wis lagune Tatu. wong tuwek lho, Pak. Dijajal lek Tatu kena iki. joget ya diterusne sawer, tapi lek gak kena joget berarti mandek nah. Golek liyane ngono lho. Tatu Nduk. Jenengane ya. Tatu roh ora tatu niki. Sak lagu tok 6 juta lho iki. Lho, mengke mboten saged jogeti malah ndak sida nyawirne. Lho, Tatu. sing jelas sih sing Pak Seje kira iso joget. Nah nyuwun tatu. Tatu iki, Mas. Tatu atu tayang ibu gitu. Mas sepurane ya gak usah hidek-hidekan. Nggih. Engko Keplak-keplak enek wong mawon. sepuh